Dik. Blora monggo, kula suwun kepareng derek nyawiji monggo. Tamu saking Blora monggo. Warga saking Blora monggo. Monggo Pak. Kaipun monggo. Teater ya bagun pitake. Ngaglek parang barang sing gelek regane larang. Yuk, yuk. Dua
mikul suket membat mentul ati karep ra iso kumpul balik ceritane balene monggo lek parti aja keplono karo niki
segate jago menika kalau wau capek Gedang jati bolong tengah nuruti penyanyi ora sapa omah ya ngono tapi sembah nuwun sangat Bapak Ibu yang ketepatan pangapunten sangat angkat bah yen liwat oh alah ayo nduk semangate turah lali Catatan jadrone ngati datan luntur saya merah aku kowe dadi karo marga leren nang dukung asmara makasih
jos. Ayo jenengan rontok rene lah joget video syuting di depan aja mbok aling-alingi ya siap jantenan mungkuli wong nom-nom iki malah ngombe barang ngono lho, Dek. Ha iya. Ya nek ngombe gak oleh ngono kuwi. Lho mbok kemprosne penyanyi ngono kuwi gak boleh. Tak barne kok. Ayo. Piye? Terus ngombe mbok kemprosne penyanyi ini piye? Gelas, Dek, nganggo gelas. Oh, gak boleh ngono kuwi. Pangapunten nggih, saderenge. Nek ngunjuk digo minggir sik nggih. Nek ngunjuk digo minggir sik. Engko nek joget nyedak rene. Siap? Nggih. Kula lho manut sampean. Yo sampean ya manut kula. Siap? Video syuting. Video syuting Mas, teng mriko nggih. Nah. Jenengan ada minggir ya. Nah, siap. Mas to? Ora apa-apa piye keblok kuwi ora apa-apa. Piye to ki? Kena semburan. Lah ya sembur ora apa-apa. Lek to. Lek ta menika wonten Pak Jarno. Menika. Oh, Mbah Jarno nggih. Nggih. Katuran tindak mriki. Mbah Kumis. Nggih, mengke katuran pinarak Mbah Kumis. Monggo dilanjut sik, lanjut sik.
Ndel. Saiki. Ya, saiki orjo sesuk. Aku ngerti Gusti kanca ama Jan ya kae. Nah, Gayeng ya, Tom. jan saestu Mbak Raden. Nggih.